yen nglakoni ibadah Ramadan kawit biyen tesih alit ngantos sakniki ya mung ngono-ngono kuwi wae. Wong grecek iki nek nglakoni ibadah Ramadan mulai biyen tesih cilik sampai sakniki wis gerang-gerang. Wis ngono kuwi wae, ora ana peningkatane. Pokoke awan poso, bengi melu salat tarawih sak witire, yen kober maca Quran. Ibadah Ramadane sampean rak mek ngoten-ngoten mawon to nggih? Padha. Mulai biyen sampai Ramadan kala wingi niku lho, ya mung ngono-ngono kuwi wae ibadahe. Mula mbuh piye model ibadahe, mbuh piye rupane ibadahe, muga-muga diterima Gusti Allah. Lah kula sampeyan kawit mbiyen leh nglakoni ibadah Ramadan ya wis ming ngono-ngono kuwi kok. Apa maneh di akhir Ramadan yang harusnya ibadahnya lebih semangat. Akhir Ramadan kuwi mestine ibadahe luwih mempeng. Sebab ibarat pertandingan. Hari-hari akhir Ramadan itu memasuki babak final. Yen pengen menang dadi juara, entuk piala, entuk penghargaan dan hadiah, kudu tenanan, kudu ngoyo, kudu mempeng. Ning kenyataan akhir-akhir Ramadan wong grecek ibadahe malah kendho. Nggih napa nggih? Akhir Ramadan itu sudah dipengaruhi oleh euforia lebaran. Akhir Ramadan wong grecek iki wis nggegeri persiapan bodho. Ibadahe ora tambah kenceng, ora berusaha nggayuh Lailatul Qadar, ora berusaha dadi pemenang, dadi juara, lho ibadahe malah kendho. Ora mempeng ning masjid malah sregep ning pasar. Ayo nek akhir Ramadan kae ibu-ibu luwih semangat ngamal napa ngemol? Awal-awal Ramadan mempeng. Salat tarawih iki dereng adzan isya wis mangkat ning masjid. Manggon ngarep dhewe. Sajadahe dibeber. Sajadahe yo anyar ora tau dienggo. Bareng Ramadan akhir malah mboten nderek traweh. Wonten napa mboten? Wonge teko? Nggih, aku ngerti saiki wonge kipas-kipas. Awal-awal Ramadan ke ya maca Quran saben dalu. Bareng akhir Ramadan malah prei mboten maca Quran, wis persiapan nata jajan. Halo? Halo? Lo aneh. Ini babak final. Kalau pengen jadi pemenang, jadi juara, harus lebih serius, sungguh-sungguh, mempeng. Malah mboten no. Iki koyok bocah sekolah. Awalnya rajin, bareng ujian akhir yang menentukan kelulusan, malah mboten derek ujian. Ten pundi ngeterke ibune blonjo ten pasar, persiapan arep syukuran kelulusan. Aneh toh? Ora melu ujian kok arep syukuran kelulusan. Maka lebaran itu hanya tradisi. Siapapun boleh ikut. Hari raya itu budaya. Sinten mawon angsal nderek, bodho niku ming budaya. Sinten mawon angsal nderek mboten dilarang, tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Nek bodho sinten mawon angsal nderek, mboten dilarang kalih petugas keamanan. Najan Ramadan babar pisan ora nderek poso, Ramadan babar pisan ora tau poso, melu bodho monggo angsal. Melu bodho kamangka ora tau poso.
Kuwi padha karo ana wong lanang nganggo sabuk ning ora katokan. Penting pundi to sabuk kalih katok niku? Ya padha pentinge. Ning nek ditimbang ya penting katoke. Nganggo katok najan ora sabukan iso. Nek longgar dipincuk. Nek nganggo sabuk kok ora katokan. Wong ora tau poso kok gegeri bodo. Kuwi padha karo wong lanang nganggo sabuk ora. Wonten mboten ngoten niku? RT pinten? Allahumma sholli ala Muhammad. Siapa yang berhak mendapatkan Idul Fitri? Jawabannya hanya orang-orang yang lulus menjalani Ramadan. Tandane jenengan wingi posone niku poso jenis ula napa poso jenis uler? Wong grecek le poso wingi niku posone ula napa posone uler? Posone uler napa posone ula? Ketoke akeh sing ula. Lho, ula kalih uler niku sami-sami poso. Ning dadine beda. Yen ula najan rampung poso ora berubah. Namine tetep ula, rupane tetep ula, modele tetep ula, bentuke tetep ula, kelakuane tetep ula. Soale ula niku posone mung ngarep melungsungi, ganti kulit. Sebab awake tambah dawa, tambah gedhe. Melungsungi ganti kulit. Ana wong grecek sing posone poso ula, mung melungsungi arep ganti klambi anyar. Wonge guyu saiki. Rampung le poso niku mboten berubah luwih apik. Posone mung ngarep mlungsungi, awake tambah dawa, tambah gedhe niku ula. Wong grecek ya ana sing poso ula, rampung mangan sahur ora kok persiapan salat subuh mboten, mlungker meneh wong ula. Wonten mboten? Ana kuwi ulane lemu. Ya Allah. Jadi bukan peningkatan kualitas diri tapi peningkatan berat badan. Sakderenge Ramadan ki bobote 55. Nek bodo entuk 3 dina ki bobote dadi 72. Enek ki wonge klambine coklat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ula niku poso. Ning rampung poso mboten berubah. Bentuke tetep ula, awake tetep ula, wajahe ula, kelakuane ula. Kehadirannya tidak membawa harapan, malah menjadi ancaman. Beda karo uler. Uler niku sakderenge poso elek, gilani, jijiki, jemberi, gateli. Sumber penyakit. Mboten enten wong seneng karo uler. Cobi misalnya jenengan pas ngempal ngeten iki kula uncali uler 3 kilo. Buyar. Uler niku lho ora ngopo-ngopo niku lho nempel tok niku lho ngerusak. Nggih napa nggih? Cobi to. Gek mlakune gremet gilani. Nempel tok niku wis ngerusak. Nempelno kulit, kulite gatel, keroken, bliduren. Nempelno godhong, godhonge rusak, rencem bolong-bolong. Nempelno tanduran, tandurane rusak, gering iso mati. Nempelno buah, buahe rusak, bosok. Nempelno untumu, nek untuku ora. Untumu ya krowok, rusak. Uler, mula ana wong kok gaweane rusak, angel dijak rukun biasane rak dijuluki uler. Pripun? Grecek wonten ulere mboten? Ulere lanang apa wedok? Halo? Halo? Ning uler niku gelem poso berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the ngentung. Lho poso niku ora mangan, ora ngombe, ora rabenan. Jenengan nate ngertos ana uler entung rabenan? Entung apa? Poso. Rampung leh ngentung berubah napa mboten? Namine berubah napa mboten? Wajahe, warnane, melakune, bentuke
modele, kelakuane berubah. Tambah elek apa tambah apik? Namanya berubah, bukan lagi ular tapi jadi kupu-kupu. Asalnya mlaku gremet, sekarang terbang. Ini simbol ketinggian derajat. Wong grecek iki nek lulus Ramadane terbang. Sapa ngomong dadi Superman? Maksudnya terbang niku tambah dhuwur derajate. Ngono. Asale ngerusak. Bareng dadi kupu manfaat. Napa manfaate? Lu kata di antarane membantu bunga untuk berproses jadi buah. Asale sik dadi uler leh mangan sembarangan, ngawur wis mangane. Bareng dadi kupu mboten sembarangan leh mangan, pilih-pilih sing dipangan ming sari-sarine kembang, hanya yang halalan thayyiban. Jenengan nate ngertos ana kupu ngrokoti telek. Panggonane nggon sing resik-resik. Ora ana kupu manggon apa ceren, kupu manggon ning sampah teletong mboten wonten. Asale menjijikkan sekarang berubah jadi indah. Semua orang seneng nek ngerti kupu-kupu. Bocah cilik-cilik wae seneng karo kupu. Wong Jawa niku nek nganggep kupu ki simbol keberuntungan. Omah dileboni kupu, wah arep entuk rezeki. Omah dileboni kupu, wah arep ana tamu. Di anak wedok wis gedhe urung ketemu jodhone, omah dileboni kupu, seneng. Lho nok, jodohmu arep teka. Mergo omahe dileboni kupu. Ning sabar ya nok, kupune rupane kok ireng. Ketoke bojomu kok ya ora apa-apa nok, bapakmu ireng ya apik kok. Nah sayang, 1000 sayang, kathah dulur-dulur kula ngrecek mriki bakda ngentung sewulan Ramadan medale mboten dadi kupu ning malah dadi codot. Ya sing ngomong ngenyek kuwi codote. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, banyak pelajaran yang kita dapat dari madrasah Ramadan. Para rawuh, Ramadan itu madrasah. Kula jenengan sekolah. Mula medal Ramadan kudu munggah kelase. Ramadan niku training center. Alah, wong grecek diomongi ngene ora ngira cetha, ora ngira cetha. Tarbiyah sekaligus riyadhah. Pendidikan sekaligus pelatihan. Kita dididik, kita dilatih agar menjadi pribadi-pribadi yang baik, bertambah baik, terus lebih baik. Syukur-syukur menjadi pribadi yang terbaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak pelajaran yang kita dapat dari madrasah Ramadan. Di antaranya satu, kesabaran. Puasa yang kita jalani sebulan Ramadan mendidik kita agar mempunyai jiwa yang sabar. Para rawuh, sabar itu dibutuhkan untuk setiap amal supaya sukses barokah dipun ridani Gusti Allah. Kok ora patek digatekke aku kok krasa sesuatu ya. Ana sing merem. Padahal mau bar nonton dangdut lho wonge. Pindah mrene. Mboten napa-napa niku namine husnul khotimah. Timbangane bar kok pengajian ngalih dangdutan. Tesih sae sing mau dangdutan sakniki. Lamun mati husnul. Lek bar kok kene kok nonggone dangdutan kono matine suul. Wong endingklu ngono wong. Ya aku ngerti wong ngetutke aku kok. Sak rombongan kuwi lek kono kuwi lek gone. Duh. Hidup di era seperti ini
harus mempunyai sifat sabar. Bapak Ibu, poso wingi kula sampean dilatih sabar. Nuju poso kok diajak gegeran kalih tiyang, diajak tukaran kalih tiyang, mboten pareng ngladeni. Kengken jawab, inni shaimun. Aku poso, ra entuk padu, ra entuk tukaran, ra entuk gegeran. Niki mboten jawabi wonge, ning jawabi awake dhewe. Aku ki poso. Kok diajak tukaran karo wong, kok diajak gegeran, ora entuk ngladeni poso kok. Mboten kok jawabi wonge. Dadi padone tiyang, sik, aku poso. Engko bar magrib. Mboten. Ngomongi awake dhewe, inni shaimun kuwi ngomongi awake dhewe. Aku iki poso kok arep gegeran. Aku iki poso kok arep tukaran. Aku iki poso kok nesu-nesu. Ra entuk kon ngempet. Ayo to sayang jawab, dikongkon dikongkon sabar. Najan ngelih, lapar melilit perut, ada makanan punyanya sendiri, lezat, nikmat, halal, ndak boleh dimakan. Dikongkon sabar, dikongkon ngempet. Jawab toh, dikongkon dikongkon ngenteni ngenteni maghrib. Sing banter toh, ngenteni. Najan wetenge ngelih luwe ana panganan weke dhewe enak nikmat lezat halal ra entuk dipangan sik kon ngempet kon sabar ngenteni banteri ngenteni haus mencekik leher membakar kerongkongan ngelak banget ada minuman weke dhewe halal seger ra entuk diombe sik. Dikongkon ngempet, dikongkon sabar, ngenteni kepingin berngonoan karo bojone. Bojone dhewe halal, ora entuk berngonoan sik. Kon ngempet, kon sabar, ngenteni traweh. Mosok langsung. Kayak beduk maghrib dung. Ayo Pak ngono. Bar terawih kan yo longgar. Le, urip zaman sakniki niki nek gak dimodali sabar, gagal hidupnya. Apalagi kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan. Nyun ngapunten. Persaingan hidup saat ini sangat tajam. Persaingan hidup sangat ketat. Kalau kita nggak bisa menyikapi dengan sabar, alamat kita gagal menjalani hidup. Karena sekarang persaingan hidup sangat ketat. Ngapunten. Hidup di zaman seperti ini, kalau nggak mampu bersaing, kukut. Dadi opo wae, nek gak mampu bersaing, kukut. Dadi petani kok nggak mampu bersaing, kukut, gagal panen, bangkrut. Bakulan dadi pedagang kok gak mampu bersaing, bangkrut. Nggak bakal untung, malah buntung. Jangankan bati, modal wae malah modal madul. Duh, dadi pegawai nggak mampu bersaing, nggak mungkin munggah pangkate. Ora iso mundak bayarane, wong ora mampu bersaing kok. Dadi kiai kok gak mampu bersaing. Coba ngomong rapayu. Duh. Grup hadroh, grup sholawat, kalau gak mampu bersaing, ya harus mampu bersaing. Lo ngapunten. Lo kiai pun harus mampu bersaing. Dipikir bisa bertahan sampai hari ini itu nggak penuh persaingan.
Maksudnya bukan bersaing sesama kiai, mosok kiai kok saingan. Loh, kiai kudu mampu bersaing karo penyanyi. Nek penyanyi punya fans, kiai sekarang juga harus punya fans. Penyanyi punya penggemar, kiai juga harus punya penggemar. Penggemare kiai ojo nganti kalah karo penggemare penyanyi. Nek penyanyi duwe acara dangdutan, kiai duwe acara pengajian, jamaah pengajian ojo nganti kalah karo jamaah dangdutan. Lah nek jamaah pengajian kalah karo jamaah dangdutan, berarti kiai ini nggak mampu bersaing. Coba lihat tenggene daerah mriki, rame pundi pengajian karo dangdutan. Wong bojong umume semangat ndi nekani pengajian karo dangdutan. Ayo sing nom-nom kuwi, ikhlas ndi ngetoke duit nggo nyangoni kiai karo nggo nyawer penyanyi. Kowe tak antemi salon siji-siji. Lha wong pengajian iki ana saingane kok. Lah aku mau liwat kono kok. Ya ndak lah, aku sehari 3 tempat kok ning gone Pekalongan. Mosok kalah karo dangdutan, ojo sampe. Kiai ojo sampe kalah karo penyanyi. Mulane saiki dakwah bil medsos itu juga penting. Ustadz-ustadz, ustadzah-ustadzah punya akun medsos yang digunakan untuk media dakwah. Supaya media sosial itu juga dihiasi dengan ilmu-ilmu agama, pendidikan-pendidikan agama, nilai-nilai akhlakul karimah. Nah selama ini yang mbok tonton kan yang model halo? Apa bubar ae ya ki pengajian? Pindah nang dangdutan kono kabeh? Nah, iki Gusti Allah ki bedakne swarga karo neraka. Alhamdulillah jenengan kepilih manggon ten swarga. Amin napa kae bar dintas kon neraka kae. Hidup di zaman seperti ini kalau nggak dimodali sabar dadine kacau. Napa mawon nek mboten sabar dadine kacau. Kenapa jalan raya macet, kendaraan macet, padet? Ya karena pengguna jalannya pada nggak sabar. Kendaraan yang besar mentang-mentang, kendaraan yang kecil nggak tahu diri. Kendaraan sing gede kae do mentang-mentang gedene, akhirnya menangan. Sing cilik disempari kendaraan sing cilik orang rumangsani cilike ora gelem ngalah, nyelempit ndelesep kepengin tekan ngarep, tambah padet, tambah rapet, tambah macet. Apa maneh ditambah sing ngatur lalu lintas ora sabar pisan. Antrian sembako ngopo kok kacau? Ya mergo ora sabar. Sing ning ngarep kae wis entuk kae ora gelem ngalih perkara pengen dobel entuk meneh. Rasa guyu kelakuanmu yo ngono kuwi. Sing ning mburi jongkrok-jongkrokne ndorong-ndorong kepengin tekan ngarep. Napa mawon yen mboten sabar mesti kacau. Halo? Banyak orang yang enggak sabar menghadapi persaingan hidup. Wong grecek iki ya do saingan. Tangga bangun omah ya kudu melu bangun. Tangga tuku tanah ya kudu iso tuku. Tangga tuku kendaraan ya kudu iso tuku. Sampai umroh ae saingan. Kae budal umroh masa aku ora. Wonten mboten ngoten niku? Umum. Tangga tuku Alphard ya kudu duwe Alphard TK. Sehingga maaf, banyak orang yang nggak sabar menghadapi persaingan hidup. Wedi kalah sugih karo tanggane, nganti ngapunten. Leh dagang nakalan, ngurangi timbangan, ngentit meteran. Pengen cepet sugih, akhirnya renten nganakke duit, ngutangi cecek, bayare bajul.
ngutangi dom nyaure cagak listrik wonten apa mboten? Wonge teko ngadeg sih wonge sing ndi? Pengen cepet sugih ora sabar akhirnya nyolong korupsi. Sing guyu ku jane ya pengen tapi ora ngerti carane. Dengan kesabaran manusia diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, menungso derajate dhuwur iki mergo duwe modal sabar. Isok ngempet hawa nafsu. Coba dipikir. Gusti Allah ndamel makhluk namine malaikat. Diparingi akal ning boten diparingi nafsu. Malaikat niku duwe akal ning ora duwe nafsu. Gusti Allah ndamel makhluk namine binatang. Kewan niku diparingi nafsu boten diparingi akal. Kewan niku duwe nafsu ning ora duwe akal. Kita manusia diberi dua-duanya. Ya diparingi akal, ya diparingi nafsu. Nggih nggadah nafsu, nggih nggadah mbuh ra nyaut. Nggih nggadah nafsu, nggih nggadah akal. Malaikat niku namung nggadah akal, mboten nggadah nafsu. Mula pantes nek malaikat niku apik terus. Wajar nek malaikat selalu bener. Soalnya malaikat mboten duwe nafsu. Malaikat niku ora duwe kepinginan. Malaikat niku ketinggal panganan sing lezat, nikmat, gurih kaya apa, mboten kemecer, mboten ngiler, biasa. Ora ndek kepinginan kok. Malaikat niku Mas, ketok wong wadon sing ayu banget, nggih mboten krenyeng-krenyeng. Mboten ser-ser. Ketok wong wadon wayu kok krenyeng-krenyeng ser-ser niku malaikat sarungan. Sopo ngomong malaikatnya kelimikmu? Malaikat niku Mas, ketok wong wedok bokonge semok gawedi biasa. Ora kathek ser-ser biasa, paling ya meng batin. Apa cah ada hentut kok sakmono gedene. Engko ya bocah nom-nom kuwi nek ketok bokong semok terus sing dipikir walike bokong. Mulane ana bedhekan. Apa bedane bokong karo boto? Nek boto diwalik tetep boto. Ya wis ngono tok kuwi. Lho mergo malaikat mboten gadah nafsu, duwene meng akal, mula malaikat ora tahu salah, ora tahu nakal. Malaikat enggak pernah salah. Malaikat Jibril mboten nate korupsi ayat. Iki diparingi ayat karo Gusti Allah. Jibril dalem iki sampai ke nggone nabi kono. Bareng didelok ayate kok apik banget wis ora usah diparingne, pek wae utawa dikurangi, dilongi. Ora enek malaikat kok korupsi, ora enek. Sing korupsi iki dudu malaikat. Halo? Bantuan teko pusat semono kae bareng tekan ngisor gari. Wonten mboten ngoten niku? Nah, malaikat seragaman. Halo? Malaikat sing macake licin-licin kae, nganggo dasi barang ngono kae. Bu? Malaikat Israel mboten ngira salah le njabut nyawa, enggak mungkin salah orang. Mboten enten ceritane malaikat Israel kliru njabut nyawane wong. Iki urung wayahe mati dijabut nyawane, mboten enten. Nek pancen wayahe sing dijabut ki nyawa sampean, ora mungkin malaikat Israel njabut nyawane Anwar Zahid. Tetep sampean. Malaikat Mikael sing tugasnya bagi rezeki mboten nate salah alamat, rezeki nggak akan ketukar. Nek pancen rezeki kuwi jatahe Anwar Zahid. Ora bakal keliru alamat tekan sampean, tetep tiba aku.
Lho malaikat niku mboten gak ada nafsu. Mula malaikat ora nate nakal. Ayo mas-mas. Sama nate nenggone dangdutan jogetan bareng karo malaikat mungkar nakir. Utawa menawa petukan kono kae malaikat Israfil karaokean. Ajep ngono. Mergo malaikat orang duwe nafsu, duwene meng akal. Hidupnya malaikat itu disetting karo Gusti Allah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah mendurhakai apapun yang diperintahkan Allah kepada mereka. Malaikat hanya tunduk atas perintah-perintah Allah kepada mereka. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sakniki iya ya. Sakniki kewan, sing kewane bengok-bengok kuwi. Diparingi nafsu ning mboten diparingi akal. Mulane dunia perkewanan itu enggak ada aturan, enggak ada undang-undang. Mergo ora enek akal. Kewan niku duwene meng nafsu, mboten enggak ada. Ayo to sayang jawab. Kewan niku duwene meng nafsu, mboten enggak ada akal. Mula kewan ndak punya malu, dia hanya punya kemaluan. Tapi ndak punya malu. Kewan ini ra duwe isin. Sapi mider grecek keliling kampung grecek, orang nganggo katokan gondal gandul. Ya biasa ora isin. Mergo ora duwe akal. Wedhus, endi mau wedhuse mau? Kalau nafsunya kadung memuncak, wedhus ki nek kadung nafsune memuncak kae, wedhus lanang ketok wedhus wedok kok kadoan. Lah wedhus wedok iki bokonge megol-megol terus buntute jendit-jendit. Langsung melayu diunggahi celingkrik. Ra perdule akeh wong. Hoi. Ra perdule akeh wong, wedhus kebelet kudu nguyuh. Nek pinggir dalan wis mekekeh cur. Rampung ya ora cewek. Gobekne ngono. Wong grecek. Lah kok enek wong grecek ya. Nguyuh ana pinggir dalan mara ngadeg begagah. Reke celana ditarik sret. Terus dibrosotno srut tur. Gek rampung ora cewek, ceweke mung nganggo obat. Maksudnya obat tabit. Berarti padha karo lho ana kok ngono ku saiki. Bocah nom-nom iki kadang-kadang nguyuh ya ora golek toilet kok. Wis pinggir dalan tur. Rampung ya ora cewek, tutul-tutulke cagak listrik. Nek cagak listrik do tayengen. Kaken ditutuli bocah-bocah kuwi. Astagfirullahaladzim. Karena binatang enggak punya akal, maka binatang enggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah. Endi apik, endi elek, endi bener, endi salah. Binatang enggak bisa membedakan, orang enggak punya akal. Binatang itu enggak tahu mana yang mahal, mana yang murah, mana yang bernilai, mana yang enggak ada nilainya. Lah ngapunten ya. Uang, iki lah uang kabeh to sing nang kene iki. Kalau enggak mau menggunakan akalnya, dia enggak akan tahu nilai. Padha karo kewan, sepurane. Kewan niku enggak tahu nilai. Mergo ora duwe akal. Karena dia enggak tahu nilai, maka dia enggak bisa membedakan endi sing larang, endi sing murah. Mana yang berharga, mana yang tidak berharga. Nah, orang yang enggak tahu nilai, maaf, hidupnya pasti susah, pasti menderita. Kenapa? Karena dia enggak bisa membedakan. Bapak Ibu. Hoi. Tak kayak contoh. Orang yang enggak tahu nilai, hidupnya pasti gagal. Kenapa? Karena orang yang enggak tahu nilai,
Dia nggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah, mana yang berharga, mana yang tidak berharga, mana yang mahal, mana yang murah. Maka hidupnya gagal karena dia pasti akan salah pilih. Padahal hidup itu pilihan. Saya ulang, hidup itu pilihan. Orang yang nggak tahu nilai, hidupnya akan salah pilih karena dia nggak tahu nilai. Contoh ya, tangan kanan jenengan pegang berlian, harganya 10 miliar. Tangan kiri jenengan pegang suket, sak gegem, kuwi paling regane mung 2.000. Tak baleni, tangane jenengan sing tengen niki nyekel berlian, sak gegem, kuwi regane 10 miliar. Terus tangane jenengan sing kiwa nyekel suket sak gegem, regane 2.000. Karo-karone tokke ten wedhus. Kira-kira wedhus milih berlian napa suket? Suket napa berlian? Berlian napa suket? Dasar wedhus. Lu kok malah milih suket toh? Wedhus kok. Milih suket kenapa? Sebab wedhus nggak tahu nilai. Dia nggak bisa membedakan mana yang mahal, mana yang murah. Taunya nuruti nafsu, sing penting wetenge wareg. Mangkane wedhus milih suket padahal regane mek 2.000. Padahal andaikan wedhus mau cerdas dikit ae. Kok wedhuse wi gelem cerdas sithik ae. Dia pilih berlian harganya 10 miliar, wi lamun ditukokke suket entuk suket 40 kabupaten. Tapi wedhus kono ora iso mbedake. Taunya nuruti nafsu. Sing penting wetenge wareg. Maka kalau ada manusia yang grecek hidup kok hanya nuruti nafsunya perut, berarti orang itu podo karo jenengan lek ngomong wedhus kok ngingeti aku toh. Wong urip sing dituruti meng nafsune weteng, berarti wong kuwi podo karo. Dan mohon maaf lebih parah lagi, orang yang hidupnya hanya ngurusi isinya perut, maka nilai orang itu lebih rendah dibanding apa yang keluar dari dalam perut. Wong urip sing diurusi meng isine weteng wae, regane wong kuwi luwih murah timbang apa sing metu kon jerone weteng. Apakah itu? Mugi-mugi paham. Andaikan jenengan tahu nilainya bulan Ramadan, demi Allah, jenengan gak mau pisah dengan Ramadan. Jenengan akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Umpomo wong grecek ki ngerti nilaine Ramadan, barokahe Ramadan, fadilahe Ramadan, ganjarane Ramadan. Demi Allah, wong grecek niki kepingin 12 sasi setahun ki Ramadan sedaya. Mboten usah ulan-ulan liyane. Ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, ulan 5 Ramadan, ulan 6 7 8 9 10 11 12 Ramadan kabeh. Saking gedene ganjaran, saking katahe barokah. Lah sakingane wong grecek ora ngerti nilaine Ramadan. Mula yen Ramadan meh rampung kae tambah seneng. Alhamdulillah poso karek kurang 2 dina. Wonten mboten sing ngoten niku? Enak. Lha kuwi wong enak kono kuwi. Ramadan meh rampung iki tambah bunga. Mergo napa? Mboten ngerti nilai. Nek ngerti nilaine Ramadan, ditinggal Ramadan ki nangis. Memang masih bisa puasa walaupun bukan bulan Ramadan,
tapi pahalanya jauh dibanding Ramadan. Memang masih bisa sholat malam, sampai osan niki nggih tesih saged sholat dalu, tapi ganjarane benten kalih Ramadan wingi. Tasih saged jenengan maca Quran, tapi ganjarane beda karo wulan Ramadan. Lah wong-wong sing ora ngerti nilai Ramadan rampungi tambah seneng. Alhamdulillah meh beda. Wis ora sah poso. Wedhus wi. Yo ngguyu wedhuse. Wedhuse nganggo BH. Wedhuse nyekeli mik sapa sing ngomong ngono. Ya padha wedhuse. Allahumma sholli ala Muhammad. Andaikan wong grecek ki ngerti nilaine salat subuh berjamaah. Subuh ki masjid grecek ora kamot-kamot. Saiki masjid grecek ki nek subuh akeh endi wonge karo cagake. Berarti sok sing mlebu swarga. Lha umpama kok ngerti Sapa ngomong pamer-pamer? Umpama kok ngerti nilaine jamaah salat subuh. Dawuhe Kanjeng Nabi, la atauha walau habwan. Wong grecek bakal mangkat ning masjid kabeh nderek jamaah subuh najan berangkangan. Najan ngesot teko omah, ngosek-ngosek kaya iwak ora enek banyune kae. Mbok wong setruk-setruk njaluk dipikul mangkat jamaah subuh ten masjid. Mbok wong semper-semper kae njaluk diterke ning masjid. Umpama ngerti nilaine. Lah mergo ora ngerti, lek tepak krungu as-salatu khairum minan naum, malah kelon. Ora ngerti nilai. Andaikan wong grecek ngerti nilaine majelis ilmu. Setiap nggadah damel pengajian. Randang dutan. Sampean umpama ngerti nilaine majelis ilmu, ngene iki mbok anggap yo kiyaine ben laris ngono. Aku ora diundangno kene ora apa-apa golek nggon liyane. Wong iki undangane ya tekan Desember 2027. Kuwi ae dibatesi kok. Ya mbah aku iki wis wong lawas kok. Kok ya ora expired. Nyatane ya sik tetep FYP. Bukit mulai zaman biyen boleh banyak penceramah-penceramah baru, tapi Abah Anza tetap di hatimu kan? Makasih, I love you sayang, I love you. Alah sing tuwek rasah. Duh, jenengan ki umpama ngerti nilaine majelis ilmu ngene iki. Jarene Kanjeng Nabi pripun? Lungguhmu sak jam nanggone majelis ngaji ngene iki. Kuwi ganjarane ngungkuli salat tahajud 1000 rakaat. Lah nek 2 jam gak ya 2000 rakaat. Lah jenengan iki meng petang jam no kene gak ya 4000 rakaat. Sopo kuat? Lha kuwi ping pisan kuwi. Lah nek angger bengi, ayo. Masya Allah. Tapi cara kene iki beda RT, beda tanggapan no ya. RT iki kadung tanggapane dangdut ya dangdut kabeh. Kadung pengajian ya pengajian kabeh, tapi nek grecek pengajian. Nggih. Buktine saiki kono dangdut ya mbene. Mbok panggungnya jebol ya mbene. Mbok penyanyine anyang-anyangan ya mbene. Kira-kira barokah pundi? Nah, insya Allah sampean tahu nilai yo. Sing gak tahu nilai yo rono. Milih suket. Sing tahu nilai yo milih berlian. Siapa ngomong berlian ireng?
pabrik iya ya. Bukan, aku tahu kok kamu tuh sayang banget sama aku. Sama, aku kalau nggak sayang sama kamu, ngapain aku malam-malam kesini? Jalannya elek isan. Pripun toh Pak Lurah? Pundi Pak Lurah ya? Tahun 2025 kok saya ono dalan kaya ngono kuwi. Kok tak syutingnya tak viral ke. Kecamatan Bojong. Ngono. Dalan tahun 2025 kok saya ono dalan kaya ngene. Bojonegoro wis ora enek daerah ngene. Kok ngece wong kenyataane ngono kok. Aku nggawa mobil ndek pisan. Mau kapan dalane elek sopire langsung mandek. Ngopo kok mandek? Nyantol jare. Dua. Kula angsal ngunjuk nggih. Ijen. Lho pancen disuguhke dikon ngombe kok. Alhamdulillah matur suwun. Kecing. Dua, kita dididik tentang nilai keikhlasan. Bapak Ibu, puasa itu disebut ibadah sirriyah. Ibadah abstrak. Wong ngrecek kok diomongi abstrak. Ra ngerti-ngertine karak. Ibadah rahasia. Enggak ada yang tahu kecuali orang yang berpuasa itu sendiri kalian Gusti Allah. Itu puasa. Mula disebut ibadah sirriyah. Ibadah rahasia. Ora ono sing ngerti kejaba wong sing poso kuwi karo Gusti Allah. Nek liyane poso, ibadah apapun bisa diketahui orang lain. Pancene amal ketok. Cobi jenengan ngelampai ibadah napa mawon saged dingertosi tiyang. Bapak Ibu melakukan amal apapun, ibadah apapun bisa dilihat orang. Bisa diketahui orang. Jenengan sholat saged ditingali tiyang. Kathah sing ngertos. Jenengan sholat kathah tiyang ngertos. Mulane ngrecek iki sapa sing ora salat, wong sak ngrecek ngerti kok. Ora tau bancik masjid. Mara masjid ngenteni diujurke ngalor. Diwadahi bendosa. Ya pancene salat iki amal ketok. Jenengan salat kathah tiyang ngertos, kathah tiyang sumerep, bisa diketahui orang. Jenengan sedekah akeh sing ngerti, bisa dilihat orang, bisa diketahui orang. Apa mana juga acara seremonial. Akeh sing ngerti. Jenengan ngaji ngenten iki nggih bisa dilihat orang kok. Kathah tiyang ngertos. Jenengan maca Quran iso dirungu wong, iso didelok wong. Jenengan tindak umroh, tindak haji, wong sak kampung ngerti kabeh melu ngetutke. Selamatane ya diundang, nggih napa nggih? Tapi jenengan poso mboten enten sing ngertos. Nek mboten jenengan piyambak kalian Gusti wong poso ora kena didelok kok. Iki dirungokke apa ora to aku iki? Mula ngeten nun sewu. Ibadah apapun bisa pura-pura. Enggak bisa pura-pura, tak baleni. Ibadah apapun enggak bisa pura-pura. Pura-pura iki cara kene apa? Etok-etok. Ora iso ibadah kok etok-etok, mesti konangan. Karena ibadah kelihatan, amal kelihatan, bisa dilihat orang. Mboten saged etok-etok. Jenengan arep etok-etok poso. Iso nek etok-etok poso. Tapi nek liyane mboten saged. Salat etok-etok, piye carane? Salat kok etok-etok, lek takbiratul ihram ngangkat tangan diganti jotosan. Nek rukuk diganti kayang ngono, sujude ngelundung-ngelundung. Etok-etok salat mesti ketahuan, mesti konangan. Etok-etok. Etok-etok sedekah. Piye carane sedekah kok etok-etok sing ditokke apa?
godhong kembang. Sing nampa sapa? Mboten saged sedekah kok etok-etok. Apa maneh etok-etok haji. Lungamu nondi? Wong haji kuwi kudu nang Mekah, kok etok-etok haji. Mboten saged. Mesti konangan. Tapi nek etok-etok poso iso. Kae sing ngono kae kulino. Jenengan metu teko omah, arep metu ki lambene ki diusapi sampai garing. Nek perlu dikei upil sithik-sithik. Ben ketok ngupil ngono. Terus metu teko omah macao lemes. Gayamu leh mlaku kaya genteang. Ketemu wong kok lemes, Mbak? Basah. Ambek ngidu cus. Gayane kaya wong poso to. Nggih to? Padahal wis mari sarapan tak 3 piring. Artinya begini. Ibadah selain puasa itu bisa dinilai manusia. Ini ibadahnya bener apa enggak? Ibadah iki apik apa elek, berkualitas apa enggak? Ibadah iki sesuai karo tuntunan syariat apa enggak? Sesuai karo tuntunan agama apa ora? Sesuai karo hukum fikih apa ora? Sesuai tuntunan syariah apa ora? Ibadah bener apa keliru? Saged dinilai menungso. Tapi nek poso mboten saged. Salat lho Bu. Iso kok dinilai wong. Wih, bapake salate khusyuk. Kok ngerti? Dari pelafatannya, dari gerakan-gerakannya. Wah, leh ngelafatke usolli. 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 Usolli fardhon. Gile takbir gerakannya Allahu Akbar. Leh rukuk suwi banget. Khusyuk. Sujud sekali nyosok bathuke mentol 3. Iso dinilai kok bapak salate khusyuk. Lek mase kuwi salate ora khusyuk babar pisan. Kok iso? Cepet banget salat kok. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut. Cerekal entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek ngono. Iso dinilai kok kuwi salate. Wah, ku salate keliru kuwi nek sujud orang ngono kuwi cara fikih keliru sujude. Wah, ku bacaan Fatihah salah kuwi. Iso dinilai. Rukuk kok melungker kaya terenggiling. Ono rukuk nganti nguwene, rukuk kok nyengongok kaya garangan. Salah kuwi, bisa dinilai. Salah kuwi gerakane. Bisa dinilai. Sedekah bisa dinilai orang. Ibuke kuwi ahli sedekah. Dari mana menilainya? Dari nominal yang dikeluarkan. Wih, bapak iki jan ahli sedekah. Bisa dinilai. Kok tahu? Sering nyantuni anak yatim, banyak membantu fakir miskin. Kalau ada masjid dibangun, sumbangannya selalu mengalir. Ada madrasah pesantren dibangun, dia donatur terbesar. Bisa dinilai orang. Maca Quran lho iso dinilai wong. Wah iki maca Qurane fasih iki. Iso dinilai tajwide bener tartil. Wah kae dudu Quran kae. Dudu bahasa Arab digawe kaya Arab kok. Macane kaya ngaji Quran. Kuntul ya tandur digurak mabur. Lah kok kuwi enek kuntul iya tandur terus digurak kuntule mabur. Diwaca kuntul ya tandur digurak mabur. Cacah saiki iki ngono kuwi to, Bu. Eneng nganten anyar mlebu kamar kok ra metu-metu. Ki ngopo ae nang jero kamar. Kuwi di bahasa Arab apa? Lamma ta'durun. Lah wong bojong iki senengane kan ke Arab-Araban. Pas umroh nang gone Mekah ngono iki ketok plakat papan iki ana tulisane Arab. Alif, ya, sin, kaf, ro, ya, mem. Kenek wong bojong iki diwaca alif yasin karim. Padahal sing bener kuwi unine es krim. Bisa diwaca alif yasin karim. Padahal sing bener apa? Es krim. Yo, ngaji iso dinilai kok. Kula mawon saged nilai sing tekono kene iki. Sing niate ngaji tenanan karo sing ora, aku iso nilai. Nek niate ngaji tenanan,
mulai awal mendengarkan dengan seksama, menyimak, memperhatikan, difahami, niat arep diamalke. Ketara. Ana sing niate ndangdute wis bar ngaleh rene. Ana sing niate hanya pengen ngelihat dari deket Abah Anza. Ada kelihatan dari tadi itu merhatiin terus ke aku. Bukannya dengerin kata-kata aku tapi ngebayangin. Nek bayangne ngene kok, ndane yo aku dadi bojone wong kuwi ngono. Lih, wong haji niku lho iso dinilai. Iki hajine mabrur apa ora, keterima apa ora. Dari mana menilainya? Dari perubahan sikap dan perilaku antara sebelum dan sesudah haji. Ada perubahan signifikan ke arah yang lebih baik. Jauh lebih baik sesudah haji daripada sebelum. Oh, tandane mabrur. Saurunge haji rontok elek, bar haji dadi apik. Wah, mabrur kuwi. Mbiyen sadurunge haji medit, pelit, bar haji tambah nemen. Nemen lomone. Ngono. Wah, asale sadurunge tindak haji ku pelit, masyaallah. Donyane akeh ning dikekep dhewe. Dulure ora entuk rasane, tangga-tanggane ra ono sing roh rasane, gak oleh wong liya ngrasake saking pelite. Wong ngentute diwadahi botol, disedot meneh. Telek wis metu digoreng meneh, dikelethisi. Pelit, nek selamatan ki berkate cilik, segone mung sak jumput. Terus lawuhe iku ndok puyuh disigar dadi papat. Saking pelite. Bar haji dadi lomo. Slametan iki berkate wadah iku drum. Biyen sadurunge haji ora nate melok ngaji. Nek pengajian ya ora tau teko, milih rono. Bar haji malah sregep ngajine. Kuwi ketrima. Biyen ora nate salat jamaah, badane haji malah sregep salat jamaah. Kuwi di antara tandane ketrima ngoten niku. Biyen karo tangga niku angkuh sombong. Sugih sithik ngono ditekoki karo tangga disapa karo tangga ngono. Mbah badhe tindak pundi mlengos. Ambek jentit. Mlaku ya ora ngambah lemah wong sundel bolong. Nggih lembehane didiawak-dawake mamerke gelang krimping. Ora sumuk ya kipas-kipas. Badane haji malih sareh, sumeh, ajer, grapyak, semanak, nyerawung sedulur apik ngono ku tandane mabrur. Mbiyen saurunge haji wani karo bojo ana wong wedoke mbiyen saurunge haji ki leh karo bojone wani nek diomongi mbantah kek ngomel senengane. Bareng rampung leh haji manut, neriman, ikhlas. Tandane mabrur. Mriki wonten nggih wong wedok sing wani karo bojone. Mosok aja terusne. Wong lanang ora usah diwaneni lho wis kalah. Mbok waneni malah kematean. Bu. Tapi nek poso gimana cara menilainya? Ndak bisa dinilai orang. Nganti Allah le dawuh as-saumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu untukku. Aku yang menilai. Piye sampean lek nilai? Wah, ibuke kuwi ahli poso. Kok ngerti? Awake kuru. Kuwi kurune ora mergo poso kuwi, gizi buruk. Bapak iki ahli poso. Lho kok ngerti? Lah kae mlakune mereng-mereng kae. Lah wonge tengkengen kuwi. Ki Mas iki ahli poso kok ngerti? Ngidu terus kuwi sariawan. Mosok sing kulino poso wengi kuru, wong sing lemu-lemu lak tersinggung dianggap ora tau poso. Ndak bisa. Jarene Gusti Allah ngono kuwi kok itu rahasia antara aku dengan hambaku. Sampai ganjarane lho, privasi. Ndak ditunjukkan sama Allah. Nabi ora ngerti ganjarane poso, malaikat ya ora ngerti ganjarane poso. Di sini ada nilai keikhlasan. Piye karepe ngaji kok ora entuk rampung. Lho kula sampean dididik ngamal niku sing ikhlas kaya wong poso.
ora dirungu wong, ora dingerteni wong, ora diweruhi wong niku ngamal ikhlas. Tandane ikhlas niku ora kepengin dirungu wong, ora kepengin diruhi wong. Biar orang lain nggak denger, biar orang lain nggak tahu. Allah Maha tahu. Itu wong poso. Berarti kalau sampean dididik supaya ikhlas. Lek ngamal iki aja kepengin dirungu wong, lek ngamal aja kepengin dingerteni wong. Mbok ora dirungokke kok. Lanjut mboten? Ikhlas sing ngoten niku. Padha karo jenengan ngapunten-ngapunten, jenengan tingali to. Bangunan-bangunan niku kuat mergo enten wesine. Tapi wesine ketok napa mboten? Wesi nggak pengen diketahui orang, tapi semua orang sudah tahu itu jasanya besi. Padha karo kula niki enten jantunge mboten? Mboten enten jantunge ora urip kula. Jantung kula niku jasane luar biasa, memompa darah ke sekujur tubuh saya. Kula lungguh jantung kerja, kula ngadeg jantung kerja, kula turu jantung kula kerja. Tapi jantung nggak pengen kelihatan orang. Coba kalau pengen kelihatan orang, tambah elek mangkono bathuk kene. Iku ikhlas, padha karo maaf. Alate bapak-bapak nih. Oh iku jasane gede kuwi. Lho sing teko semene kae kan hasil karyanya dia. Tapi dia nggak pernah mau menampakkan diri. Nah, ketok sithik ya mendelep meneh kok. Wong ikhlas sih padha karo ngapunten. Jenengan kalau lagi qadil hajat. Jenengan lek tepak maaf buang air besar. Ten toilet niku lho BAB, bahasa Inggrisnya the singing. Itu betul-betul amal rahasia, itu betul-betul amal ikhlas. Nggak pengen kedengaran orang, nggak pengen kelihatan orang. Jan ikhlas tenan. Nggih napa nggih? Arep mangkat ya orang gawe pengumuman. Ono wong arep ngono kuwi nggih pengumuman. Pengumuman derek-derek mangke batu dhuwur jam 3:30 kula badhe ngising. Ora enak. Masuk diem-diem, berangkat diem-diem. Jangan sampai ketahuan orang dan kedengaran orang. Begitu masuk pintu ditutup rapet, jebret. Jangan sampai ada bolongan sekecil apapun sing iso diinceng teko njaba. Bahkan kadang lawang ora ono kancinge le. Diganjel nganggo sikil. Cekeli nganggo tangan. Aja sampai mengo, aja sampai buka ketok wong. Nggih mboten? Begitu diplorot, lungguh, posisi siap. Keran dibuka. Ngopo tujuane? Suarane banyu ben banter. Grojok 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 supaya aman. Tidak terdengar bunyi cret prokotok-kotok-kotok, cret prokotok-kotok. Itu amal, jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai kelihatan orang. Mbok najan metune alot, bar mangan jambu kluthuk entek sak pirang-pirang. Ngeden-ngeden jangan sampai keluar suaranya. Aja sampai krungu wong. Apa ana wong bengok-bengok? Waduh, alot. Aku wis ngeden bola-bali kok ora metu-metu. Wong edian. Kowe ngamal dikandak-kandakke wong. Keramik masjid aku sing nyumbang. Wesi masjid aku sing nyukupi. Kuwi padha karo wong ngising bengok-bengok. Halo. Kadang-kadang nyumbang njaluk diumumke arep khotbah. Sumbangane kok akeh ngono, semen seprapat sak. Enak iki wonge teko kok. Halo. Mbok bar rampung cewek resik keluar tetap dirahasiakan. Tidak diceritakan ke sembarang orang. Ana wong bar ngising dikandak-kandake, "Mbak, aku mau ngising metu papat." Sing telu blantong dawa-dawa, sing siji merengkel cilik ngono, Mbak. Enek. Ikhlas sing ngono kuwi. Kowe bar ngamal aja dikandak-kandake wong, kuwi jenenge wis. Nggih. Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe wae.
Maju kok mau wis. Wis sampun. Sarung. Sarung mangga. Emang kenal sarung mangga? Pabriknya Pekalongan. Ini kayak yang tak pakai ini sarung mangga. Pengen? Ayo sing iso nyanyi lebaran munggah. Nyanyi sing ana kaitane karo hari raya. Ayo. Nek gerakan lebaran apa ngono kuwi? Velo-velo. Siti-siti. Halo? Halo? Ayo mana yang pengen dapat hadiah? Sampean jaket ireng. Yes, gak apa-apa. Nang kono ae gak apa-apa. Oh berdiri, oh sini maju ya wes. Nah. Ini. Ya mriki. Mas, mike Mas. Niku mike nih, mike niku. Nah, yes. Nah, niki mike Mas. Ayo salam sik, ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing apik koncolan kok Assalamualaikum. Ayo sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya kulo Satrio, biasa diundang Tio. Namanya Satrio, biasa diundang Tio. Asalnya Tegal Dowo, Kecamatan Tinto, Kabupaten Kalongan. Tegal Ndowo, Kecamatan Tirto, Kabupaten Pekalongan. Kula niku ngerti sampean siang wau yo melu ngaji ya toh. Ngerti aku. Sore mau melu saiki melu pisan kok ngetutke terus. Melu jadwal. Melu jadwal. Kok ngerti jadwale keng pundi ngertine? Di share grup WhatsApp. Di-share di grup WhatsApp. Grup apa? Grup pengajian sekitar Pekalongan. Grup pengajian sekitar Pekalongan. Jaketmu kok Azahir? Tunggu. Kamu Zahir Mania? Al-Musidin. Loh, kamu Al-Munsidin tapi jaketnya Azahir. Iya. Ya wes. Nang sopira ono. Piye. Nang sopira ono. Nang sopira ono. Tio masih sekolah? Udah lulus. Lulus apa? SMP. Enggak neruskan di SMA. Pengen langsung kerja. Pengen langsung kerja? Iya. Lah sakniki wis kerja napa dereng? Durung Pak baru bapak rencanane. Kerja apa? Jahit. Jahit napa? Jahit klambi. Klambi karo apa ae? Kal krono. Klambi siji ongkose jahit pira? 100.000. Larange. Nek celana? 2.500. Klambi 100.000, celana 2.500. Tio mrene karo sapa? Dewe ngepit. Dewe ngepit. Yo. Pit ontel iki. Pit Jepang. Maksudnya pit depan nih? Pita ontel. Pita ontel. Dewean. Yo. 3 tempat iki lho teko terus. Aku ketok soalnya manggone mesti nang ngarep. Sering teko pengajiane. Sering. Terakhir kulo ketemu jenengan Asambu. Sambil Jodelto kan bareng Al-Musidin. Bareng Al-Musidin kae. Nggih. Teko sampean. Teko. Saiki teko maneh. Nggih. Pengen apa? Pengen sarung. Wis tahu entuk sarung napa dereng? Dereng. Engko dienggo ya sarunge. Nggih. Sarunge cap apa? Cap magelang. Ya wes, nek pancene sampean Al-Munsidin Az-Zahir kudu iso selawatan. Ayo selawatan sik saiki, ayo. Kayaknya kok nyanyi lagu bodoh. Oh ya wes. Nyanyi lagu bodoh, ya wes. Iya sih. Heeh. Nyanyi lagu bodoh sik, ayo. Selamat dari Lebaran. Aduh, tali. Ayo nyanyi lagu bodoh. Minalai tiba baitin, mohon maaf lahir. Selamat hari lebaran. Ayo, baleni.
Selamat hari Lebaran. Al-Aidi Babaidi. Mari kita bersalam salam. Lali. Lali. Ya wes cukup lagu bodone ganti solawat. Sallu ala Nurilladzi ada sesama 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 sallu alaihi alaihi sesama. Kok tuh kerja sama bareng? Nggih, Tio, Ngombe. Tio, iku sing sing bombing kuwi. Sing sampean tirokne sapa kuwi? Nirokke sapa kuwi? Asyahir tapi kemudian separuh to. Azahir tapi munene mek separo tok. Vokalis Azahir sapa jenenge? Ali. Nek Almun Sidin sapa jenenge? Ustaz Tio. Kok jenenge padha karo jenengmu Tio kuwi? Ya wes gak apa-apa. Kene vokali lek grupe Almun Sidin sing mbok kenal sapa ae? Tio sapa maneh? Ustaz Tio to. Ustaz Tio tok. Mergo jenenge padha karo jenengmu. Lek Azahir sing kenal sapa Azahir sing kenal? Ustaz Hasanuddin. Ustaz Hasanuddin. Ali. Allah. Ya wes tak kai sarung kene. Saiki nggih kata-kata sik sarung mangga ngene ya. Ya. Nah, engko nek apik tak kai dhuwit. Dhuwit to ora iki? Atik dhuwit ora? Ya. Piro dhuwite? Pene 300.000. Nggo tuku kafe. Piro? 300.000. Piro? 300. Lho lah mau nyanyi. Kaya wong kesetrum listrik. Iya gak sampai kok sarung iki kok. Ayo kata-kata sik sarung mangga. Karo capaga, paganya dimakan, sarungnya dipakai. Mangganya diapakno? Paganya dimakan, sarungnya dipakai. Masa ana manggane? Allah. Tio. Sampean ora pengen sekolah? Apene kerja Lulus SMP kapan lulus SMP-ne? tahun wingi. Tahun wingi. Nggih. Karo bapake gak dikongkon sekolah sampean? Enggak, pengen langsung kerja. Wis kerja. Durung. Saya nganggur tetap. Sik nganggo napa? Pengangguran tetap. Pengangguran tetap. Bapake kerjane apa? Jahit. Sampean pengene? Jahit juga. Lah iya namanya lu to melu jahit ngrewangi bapake, bantu bapake. Udah ono lowongan. Daftar nang gone bapake dhewe. Nggih, jadi luruke. Jagat kurang ora? Kurang. Bisa kurang. Tambah degan yo. Udan. Antas. Ya wes atau sae. Saya tekan bawah. Degan mawon ya wes. Degan tambah degan. Kuwi degane iki 100.000 ki regane. Wis dadi 250 kuwi. Nggih, matur suwun Tio, sing pinter nggih. Heeh. Masya Allah. Takoni Vene Almun Sidin tapi jakete Azahir. Ayo sapa sing persis kaya Tio munggah. Sampean, ayo rene gak apa-apa. Heeh. Mriki. Ayo temeriku ganti temeriku. Nggih. Ayo niki Mas, miki Mas. Nggih, niki miki. Ayo berdiri apa duduk? Hah? Ngangge mik to.
Berdiri apa duduk? Duduk mawon. Duduk mawon. Namanya sinten? Muhammad Adnan Abil Qawi. Panggilannya? Abil. Abil. Nggih. Sampean koncone Tio Nggih. sakelas. Mboten kenalan ning WA mawon. Hah? Kenalan WA. Kenalan WA. Nggih. Sampean daleme pundi? Kedunguni. Dungwuni. Kae Tirta. Nggih. Sering panggih mboten kalih Tio. Sering. Ten pundi panggihe biasane? Tio. Sok Tio. Ten Tio. Tio. Nek ketemu ten pundi nek ketemu? Ten majelis-majelis pengajian sholawatan nggih. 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 Wonten ning rumah. Wonten ten rumah. Nggih. Rumahe sinten? Kula. Berarti Tio sering ning omahe Abil. Nggih. Abil panggilane. Nggih. Tasik sekolah. Tasik. Ten pundi sekolah? SMK Islamiyah Sabu Garut. SM SMK Islamiyah Sabu Garut. kelas 2. kelas 2. Nggih. Ngambil jurusan apa? Multimedia. Multimedia. Bagian apa? Syuting, Desain, syuting, desain, foto. style, desain, Desain, syuting, syuting. foto. Nggih. Pun saged moto, Nggih, ampun. saged nyuting, Nggih. saged desain. Nggih. Desain napa? Kaya spanduk niku. Oh, spanduk niku sampean sing gawe. Nggih. Kanca sering apa nyetak nggen kula karo ngedite mawon. Ya rontok mirip karo Tio. Boten, Pak. Karo ngedite mawon sampean, nggih. Nah, ya wis. Sekolah sing tenanan. Nggih. Sampean kok gak melu kuliah, gak melu sekolah iki no SMK ben pinter jahit. Sampean arep selawatan apa arep nyanyi? Selawatan. Selawatan apa? Grup selawat apa? Idolane? Azahir. Al Zahir. Nggih. Sapa vokalisnya jenenge? Ustadz Luki. Ustadz Luki. Ustadz Hakim. Ustadz Afi. Takim apa Hakim kok? Ustadz Hakim. Hah? Ustadz Hakim. Hakim ya ora vokal kok. Takim. Oh Takim, terus? Isat. Ustad. Mas Salim. Mas Salim. Salim Ibrahim. Oh Salim. Nggih. Ampun. Ampun, ya wis. Ustadz Ridwan. Gendang selawatan apa sampean? Yang cetha. Bil. Sing cetha aja kaya mau ngejer-ngejer kaya kesetrum. Saiki sampean. Ayo. Ya mughram, Allahumma salli wa sallim la sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Jangan ngelirik aku, di aku. Terus ayo. جمالك ما في اثنين بشافت مثله عين Podo kesetrum. Terus. أشعر فؤادي ودادي بدر التجا يا جين Wes ngono tok. Dalem? Wonten lanjutane Wonten lanjutane pripun? Tak rungokke. Imta habibi arak والقاك وكره بنجاك طه جد بنظر إلي طه يا عديم الجاه طه جد بنظر إلي طه ya adimal jah. Ya wes, kasih tepuk tangan ben semangat Tio. Nanti lek ono selawatan sampean teko ya. Kula bagian multi talent
multi talent. Bagian multi talent. Hetero multi talent. Ayo Ustaz Muna. Kaya endi Ustaz Muna ndi Ustaz Muna? Iki Muna to iki. Lho kok malah ngono pangling aku. Ya Allah, aku gak ero lek ana Ustaz Muna ning kene. Namun bagian multi talent. Kaya apa dadine vokale? Grup, berarti kamu punya ikut grup hadroh? Nggih. Apa namanya grup hadrohe? Oh multi talent kuwi. Napa? Nabilul Mustafa dan At-Thohir Pekalongan. Wih, kowe melu grup hadroh piro wae? Kalih. Sabilul Mustafa, At-Thohir. Nggih, kalih. Kalih niku Nggih. bagian apa? Terbuka karo vokal. Terbuka karo vokal, vokal gawe. Nggih. Vokal kaya Ustaz Muna. Berarti Ustadz Muna ini menang nasib nimbangane sampean. Nggih. Asli, suarane penak sampean. Dirungokno teko planet Mars. Nggih. Semangat ya. Nggih. Semangat. Ayo tak paringi sarung kene. Ayo. Ayo. Sarung mangga. Ayo. Kata-kata tuh kok. Ayo kata-kata. Apa mbak lagone kaya mau mangga. Ayo 1 2 3. Ayo. Tak jaluk meneh sarunge dikongkon gawe. Ayo cepetan. Sarung mangga. Enggak sarungnya abah aja. Yang penting sering dipakai untuk sholat. Wes. Iki tak sangoni. Pun sami-sami matur suwun. Matur Wes nuwun, jam 12 iki. Nggih, sepuntene, nggih. Sampun. Ayo melok aku ayo. Kok pun kula benjing-enjing wis geser ning Tegal. Papat acarane jal. Kira mikir kesele. Kok pun matur suwun. Pun mahalul qiyam to niki wau. Sampun nggih, matur suwun sanget. Kula nyuwun pangapunten, saestu nyuwun pangapunten. Nggih Ustaz nggih. Saestu kula nyuwun pangapunten wis mugi-mugi maslahah manfaah barokah. Assalamualaikum warahmatullahi. Masya Allah nggih, matur suwun kula tampi nggih. Lho Bu, ngene iki langsung ditempuhi karo pangeran. Matur suwun bapake, jazakumullah khairan katsira Pak Rahmat, muga-muga barokah. Masya Allah. Matur suwun semuanya, matur suwun. Liridallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa karamati auliya illah wa barakati ulama illah ala man nawaina ala man nawa bihi salafun salihun najarakumullah alfa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Sadaqa wa'adah. Wa nasara 'abdah. Wa a'azza jundah. Wa hazamal ahzaba wahdah. Para sesepuh ingkang tuhu kinabekten, ingkang kita takzimi sesarengan, Sadatuz Zu'ama, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil utawi ingkang mewakili, ingkang minulya kepala desa, perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, sedaya ingkang kinurmatan, sederek panitia, kabiyantu tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser, matur suwun pengawalanipun, pengamananipun, sedaya jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, kula dongaaken mugi-mugi pinaringan panjang umur, sehat walafiat fi taatillah. Mugi-mugi tansah pinaringan hidayah, maunah, maghfirah, rahmah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Dalu menika warga
grecek, grecek. Desa Sembung Jambu, Kecamatan Bojong, dipun pilih dening Gusti Allah ngawontenaken majelis ingkang mulya, majelis halal bihalal yang isinya sholawat, zikir, donga, tarbiyah wa ta'lim. Mungkin di tempat-tempat lain halal bihalal dikemas dengan acara yang berbau kemungkaran. Tapi Grecek Sembung Jambu luar biasa diisi dengan acara religi, tanda bahwa Grecek Sembung Jambu niki calon-calon penghuni surga. Pertama kula ngaturaken donga, taqabbalallahu minna wa minkum, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin, kullu amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi sedaya ibadah ingkang kita lampahi khususnya wonten wulan Ramadan dipun tampi dening Gusti Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kagolong jumlahipun tiang-tiang ingkang kembali fitrah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan iman lan takwa ingkang saya kiyat lan sempurna. Mugi-mugi sedaya kagolong jumlahipun tiang ingkang selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirat. Para rawuh, kenging punapa lendonga bakda Ramadan kok taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi Gusti Allah nampi amal ibadah kula lan panjenengan sedaya. Lendonga kok muga-muga ibadahe diterima Allah. Setunggale wekdal para sahabat niku nembe kempal, termasuk sahabat-sahabat utama, wonten Sayyidina Abu Bakar, wonten Sayyidina Umar, wonten Sayyidina Utsman, wonten Sayyidina Ali, wonten Sayyidina Abdurrahman bin Auf, wonten sahabat Tolhah. Kuatah sangat bahas amal nopo ingkang paling sae. Sahabat-sahabat deh benten-benten pendapate. Wonten sing jawab amal sing paling apik yaiku salat. Pancen nggih wonten dalile. Wonten melih sing ngendikan amal sing paling apik niku birrul waliden, bagusi wong tuwa loro. Pancen nggih wonten dasare. Wonten sing ngendikan amal sing paling apik niku maca Quran. Pancen nggih wonten dalile. Wonten sing jawab amal paling apik niku jihad fisabilillah. Niku nggih wonten dasare. Lah Sayyidina Ali niku mendel mawon. Akhirnya ditangleti kalih para sahabat. Nun sewu, nek menurut panjenengan wahai Ali, ibadah nopo sing paling sae? Lajeng Sayyidina Ali jawab, menurut aku ibadah sing paling apik yaiku ibadah sing diterima. Mbok najan ibadah kuwi sithik ning diterima luwih apik timbang ibadah akeh ning ora diterima. Niki ketingale kan Gatholoco. Tapi leres. Pancen ibadah sing paling sae niku ibadah sing diterima Allah. Kuwatah tapi nek mboten diterima nggih mboten sae. Tesih mending sekedhik ning diterima. Padha karo ngeten pertanyaane,
panganan nopo sing paling enak? Niku jawabane mboten kok sate, rawon, gule, megono, mboten. Panganan sing paling enak yaiku degan. Mboten ngeten-ngeten iki. Ning panganan sing paling enak niku panganan sing doyan. Mergo nek doyan niku rak diterima. Diterima ilat, diterima tenggorokan, diterima madaran, diterima pencernaan. Sate ora doyan. Iwak asin doyan. Enak pundi? Enak iwak asin doyan. Gerih doyan. Enak. Sate ora doyan. Ora enak. Lak wonten to nggih tiyang sing mboten doyan sate? Wonten. Nah niku cetakane ilat keliru. Wonten kok ngoten niku. Sate iki ora doyan, munek-munek, muntah-muntah le mangan sate. Tapi lek ndas pindang 5 piring bablas. Niku cetakane ilat keliru, cetakan ilat kucing. Wonten lho tiyang niku anggur ora doyan. Apel ora doyan. Nek juwet telo entek akeh. Nah, mungkin wonge sugih ning cetakane ilat tiba cetakan ilat melarat. Ilat niku wonten sing cetakan sugih, wonten cetakan melarat. Ilat sugih niku daharan napa-napa mlebet. Nek ilat melarat ngoten niku. Tunggale kuping niku Bu. Wonten kuping sugih, wonten kuping melarat. Kuping sugih niku ngangge giwang napa-napa cocok. Perunggu cocok, ngangge perak ya pantes, ngangge emas ya apik, ngangge inten malah jos. Kayak mlakune gobek-gobek ngene. Tapi nek kuping melarat, dinggone perunggu abuh. Dinggone perak bededeg. Dinggone emas nyenyek. Dinggone inten mblenek, jodhone disloboki sodo. Karo dicancang benang. Niku cetakan kuping kere. Mungkin wonge duwite akeh sugih, ning cetakane kuping niku cetakan melarat. Ana kok wong niku ditumpakke mobil sing apik, sae, mewah, di AC iso mendem bareng ditumpakne truk iso guyu kok. Sehat ngono model. Niku balungan kere niku. Wonten to ngoten niku? Ana ki wonge kudunge coklat. Ya mungkin wonge sugih ning cetakan balunge balungan melarat. Nih, padha karo pertanyaan ngeten. Bapak-bapak nun sewu mas-mas, bojone sapa sing paling ayu? Lah ngono. Jawabane bojone dhewe. Mergo nek bojone dhewe kuwi diterima mungguh syariat, diterima mungguh undang-undang negara. No. Ayo kemrusu keboy semlohai aduhai imut yahud bahenol menomenol semo kembelen kok montok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis menteng-menteng moblong-moblong denok-denok debleng ning bojone wong. Ya manuk kacer dawa gulune. Iwas kemecer ora roh rasane. Lah ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima Gusti Allah. Mula leh ndonga niku taqabbalallahu minna wa minkum. Muga-muga ibadahe kula sampeyan diterima Gusti Allah. Nomor kalih. Kenging punapa le ndonga kok muga-muga ibadahe diterima? Sebab ngaku ora ngaku wong bojong kudu ngaku. Wong sembung jambu, wong grecek kudu ngaku.